number one.
Sale Kungso. Yo. Anoman. Yo. Sale Raja Wayang. Ora itu. Sabe. Lebot-lebot di bagasi. Number 2. Kongso teteko ya putula korban jeriting turangga esti rakata engkang dwaja layu sepe sing jenenge Prabu Angling Driya di wonge kowe Prabu Angling Driya matamu lamur melek omripatmu katek to gobong Pangeran Pati ing pengging Witaradya Harya Wirata sapa Harya Wirata wah apik timen jenenge Harya Wirata soparan Patih Bintal Asman Patih Bintal Asman jenengku cilik Setu hormat jumrene Prabu Angling Driya bisa kepok koncane ratu wis teko Prabu Angling Driya tak sembah belama wah kokop ketemwe Thank you.
maju. Jelek nyawang seroting sengiwi parep. Maju jelek nyawamwi. Wah, petih weh. Wah,